Kagem fans berjokodoli, Pak Podo, Pak Mat Comber, ugi Pak Sri Suwiji, live streaming nyuwun serapat monggo dipun pinangkani. Salam Bopo Sri Suwiji. Awas tanjake ger terakhir noto garwa reserdan nang joyo bapakne saya suwe harapan bebrayane kudune cara piye bisa kaya wong kae nyempakne aja kiki kabeh wis ana garise senyata kentot terus sawanan sing samesine Prabalingga nyoto wanter kekan bangsa manca Gunung Brahma klebu tlatah Prabalingga jejer nyoto indah swasana Nuwun para pilenggah, para sepuh, para pamirsa, para sutresna budaya, adik-adik para taruna, ugi sedaya para rawuh mliginipun warga masyarakat Ngadiluwih Kediri sak kukupanipun. Jokodoli ngaturaken matur nuwun sanget awit saking panyengkuyung utawi dukungan panjenengan sedaya siang saha sonten menika saged sesarengan nguri-uri budaya luhur kita ingkang arupi seni jarana asli wong Kediri. Monggo tansah dipun openi murih sangsaya lestari mboten ngantos musna sirna utawi punah saking bumi Nuswantara. Amin. Para pilenggah ugi para pamirsa, kula aturi panjenengan sedaya nandukaken donga sesarengan manunggal nyawiji wonten adicara Hastungkara donga wonten babak perang celeng pakem jaranan asli Kediri kangge mangayu bagya dinten Natal tahun baru 2026. Mugi-mugi wonten ing Natal tahun menika ugi tahun enggal ing ngajengipun kawontenan politik ekonomi saha pagesanganipun rakyat sakalir masyarakat banyak saged langkung sae, langkung makmur, langkung bingah, langkung murakapi rezekine. Amin amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi hanyebat asmaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih, panjenengan sedaya kasuwun sawab berkah pangestunipun kawula nandukaken kajatipun Bapak Agus Santoso minangka pangarsa Jokodoli Jaya Jayanti Kediri Raya ngawontenaken asan ingkang wujudipun jenabang jenang Sengkala Skol Borok
mewah jangan santen badek tapi dawet ayu rujak manis cok bakal sak jangkepe kinangan bagus susur sak gambir suruwe ingkang mengkuwerdi caos kurma dumateng kaki danyang nini danyang mliginipun Eyang Indreswari ingkang wonten sumber sugih waras ngadiluwih minggahipun para ratu tanah Jawi Prabu Erlangga wonten kahuripan Dewi Kili Suci wonten Gunung Pucangan ugi Silomangreng Semarawijaya Mapanji garasakan wonten Panjalu Tuwin Jenggala Sang Prabu Gameswara Sang Prabu Sri Aji Jaya Bayatuwin Ki Buta Locaya Sang Prabu Kameswara katelah Panji Inu Kertopati ingkang kagungan garwa Dewi Dyah Ayu Galuh Candra Kirana wonten ing Dahana Pura. Kaping tiganipun caos kurma dumateng para nabi, para rasul, para maharsi, para pandita, para biksu, tuwin para-para ingkang ngembat kapitayan agami. Mugi-mugi tansah nyengkuyung Nagari Republik Indonesia Persatuan dan Kesatuan Bangsa kanthi slogan Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwa kapetik saking kitab Sutta Suma ajaranipun Empu Tantular wonten ing Majapahit. Pramila semoga kita ndedonga sesarengan kunjuk dumateng para leluhur kita ingkang sampun sumari bapak ibu kita, eyang kita, sederek-sederek kita ingkang sampun murut ing kasedan jati tetep manggih kasuwargan kalebet eyang kakungipun Bapak Agus Santoso, eyang Cong Mokling, eyang Wong Sowa ugi ayah bundanipun Bapak Agus Santoso, Bapak Budi Santoso kalawan Ibu Ismiati Rahayu tuwin ahli kubur panjenengan sedaya kantuna raharja wonten ing alam delahan rahayu wilujeng slamet ing ayoman Gusti ingkang Maha Linangkung. Amin amin Allahumma amin. Kanthi ngawontenaken Natal tahun baru nyuwun tambahing berkah pangestu Joko Tole tetep jaya jayanti banggaku untuk Kediri Raya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka selamatan fidin wa afiatan fi jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa indal hisab. Robbana la tusik qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Sun puji mring pangeran
kadole waraga kadole